telu Mas. Ning Marsa seneng nyambel trasi nek Mami Okta seneng numpak motor. Dadi jaksa kudune iso ngayomi rakyat karo mbrantas korupsi. Lah kok malah dadi rajane koruptor. Mulane bener Pak Mahfud kudune dihukum mati. Abang-abang dicokot wedhus sing gawe klambi abang. Budal badus. Tapi lauk. Rono karo mrene. Penting ayam. Penocok gampang terpengaruh situasi lan keadaan. Sing penting memperkuat persatuan lan nek ana beda pendapat ojo dadekno perpecahan. Ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan. Penocok gampang dipecah belah lan diprovokasi lan diadu. Dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing persatuan lan kesatuan. Ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang Lempung kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Kaya bengi iki Lempung anakmu sedekah ajate dulur Lempung kabeh nyuwun berkah. Tak dongakno dusun Lempung ado teko musibah. Masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah. Setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya ojo dilalekno. Masya kena kenek tarian tak jaluk gak usah ngarsulo. Iku sampean anggap amal sedekah. Kula kenal
Pak Lasdi niki kepala dusune ancen wonge ganteng gedhe wibawane atik peduli seni iku hobine gak gelem korupsi iku sipate mulane Pak Susanto iki sing dadi ketua panitiane sembarang diatur sarwa rapi dadine kawit sore iki kok tak lemahe mulane aku kenal karo wonge saben-saben ana dagelan mesti bisa awet dhewe beke lho dadi sawer yo gak apa-apa tak enteni sampai bujang ayo Cak Urip seneng gak kaya yanggen kula senengane niku iri ambek tangga ana tanggane tuku kulkas atine panas tuku gelang atine melang-melang pemane kapanane tuku ceret ae jare Cak Wanto mencret kakek iri ambek tangga sementing urip niku dinikmati kaya titik gedhe sing penting iso nyukupi rumah tanggane terutama anak-anak isuk sekolah kabeh. Mulane kula dongaaken mantun nanggap Budi Wijaya benjing warga Lempung kabeh seger waras nggih. Rezekine melimpah. Amin. Merajalela perampokan ada di mana-mana demo boro iku wis biasa sing panen rejeki kaum pengacara ono maneh sing dadi perhatian seneng arek wedok malah oleh penolakan akhire nekat arek wedok disiksa muncul kasus penyekapan arek wedok sing dadi korban wong tuwa gak trimo gawe laporan polisi langsung ambil tindakan pelaku ditangkap sing wedok oleh miliaran aku dhewe yo tau nasib elek waktu aku gak duwe entek ngamek kurang golek aku disekap tapi guyu lekek-lekek mergo sing nyekap aku jeragan begendek namung semanten kidungan kula menawi lepat gorong ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe mulane bener sakniki niku pejabat niku abot sanggane Jak Pinsus niku wayahe berantas korupsi
Malah sakniki beritae dadi koruptor paling gedhe sak Indonesia. Duweke sapa sing dientekno kaya ngono? Kok ya timbangane ngono digawe nanggap lodruk lak 2 tahun gak entek-entek nggih ya. Kaya wong lempung ngene iki. Ayo tak nyanyi aku, Cak. Kena nadai kira-kira. Sijine aku bangga kak balen alen kak pas sijine aku bangga karo kowe gelem nampa Budi Wijaya. Atuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing nang kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kene kono semangat so. Oh iya iki jenenge penonton stereo. Sing kene so. Hah? Sing kene so. Salamono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab sawah. Loh. Geruduk sorene. Geruduk memprek merorene kabeh. Iki mertandakno bahwasane malam hari ini awak dhewe diuji. Diuji sangat diuji. Luar biasa Lempung. Halo Lempung. Halo guys. Sase semangat. Lempung luar biasa istimewa. Jos. Tuku tepung kanggone gawe keripik bayam. Cakep. Warga Lempung kabeh tak dongakno uripe adem ayem. Tuku kangkung nang pinggir sumur. Cakep. Warga Lempung muga-muga panjang umur nggih. Tuku tepung disiram banyu panas. Cakep. Kowe warga Lempung, nek ndek utang tak dongakno kabeh nang cepet lunas. Awa omah. Sing nyamine banter utange akeh. Tuku kangkung diwadahi ranji. Cakep. Warga Lempung mugi-mugi mari nanggap lodruk kabeh iso munggah kaji. Awa omah. Tuku tepung kuta kabeh nang tengah dalan. Bosok wis. Bengi iki main nang Lempung. Muga-muga Pak Polo Lasdi munggah nang panggung nyawer dagelan. Awa omah. Di Lasdi. Lambemu, Lah apa lambeku iso? Palasti iki wong kasun menjadi kasun yang amanah. Kasun amanah. Iya. Luar biasa. Bijaksana, luar biasa. Iso nglumpukno wong sakmene akeh nang kene bengi-bengi. Halah sak bijak-bijaksanae nek rabi tandak. Budal mulai gawano tase. Kon ngawur. Alah. Iku jenenge bukti wujud kesetiaan. Kesetiaan karo sapa? Lho, kesetiaan karo bojone timbang kon. Apa aku? Kon rabi rong dina pegatan. Lho gak apa-apa nyene bojoku gak enak kok ya. Bojo gak enak kuwi carane nyenakno ku lha ya apa? Kon aja ngomong ngono aku iki mang sedih asline kudu nangis yo. Tak delok teko njero awakmu munggah kok wis merembek. Aku ki wedi banget kudu nangis aku. Sedih. Wedi. Oh, kon sedih gampang. Apa? Mencolota kaya arek nduk cangar iku lha wis mari. Mencolot kene ya? Ya. Gak ono banyune aku wis mencolot so. Aku ki sedih anggere tamu. Sedih lapo? Suwe gak tau nang Lempung. Iya. Ono ben nek 3 tahun. 3 tahun gak nang Lempung. Gak nang Lempung. Terus saiki tonton Lempung. Iki mang aku mrene ngereki kancaku so. Kon duwe kanca nduk kene. Iya, gak petuk so. Saking suwene gak petuk. Gak petuk. Iki mang gak kepethuk pisan. Kabar-kabare arek iku ilang pacaran mbek aku kanca pelek yo. Arek iku Areke yo kabare. kancamu plek. Iya so. Sopo? Sunoto.
Dulur-dulur kabeh, Apa, kanca-kanca YouTube. Ana apa? Bek pedhok kancaku Sunata ya rek. Heeh. Arek ganteng, blak-blaken. Ciri-cirine ya apa? Biasanya nggih kopluk putih. Koplokan putih. Ilang arek gak mule-mule. Eh, Dudu iku elek iku. tadi iku temenan to? Temenan ya Bek ya. Ya kabeh dulur-dulur sing ndelok nang YouTube, kok menawa ana warga Lempung nang tengah dalan kepethuk, potongane biasane gawe topi kaji. Sampai kaji Topian putih. Namine jenenge sapa? Sunata. Sunata. Tolong sampean gawa mule. Sampean tutup apa guyu iku lho? Nangis so. Heh? Wis nangis aku iki so, Kok sedih. nangis? Tak ewangi lho supaya bae ketemu arek ya diterno rene. Kon iku karo critane. Apa Wis goleki Sunata gak petuk. Iya. Iki mang ketemu-petukan mbek mantan pacarku so. Kon duwe pacar nduk kene to? Mantanku biyen Bek nang kene amang ketemu mantanku ya Allah gandeng-gandeng bojone. Potonganmu kaya bleke kerupuk kene duwe pacar kon. Atiku lara so ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Atimu lara. Iya. Semproten baygon. Bongko. Mesisan. Endi ya geli sapa e? Apa iku 47 iku? Kancamu sing nang kene. Iya, Saiki nduk kene ya nareke. ya mantanku ku Mantan pacarmu. gandeng bojone so. Oh, berarti kon biyen ditolak saiki wis rabi meneh. Iya, Tapi saiki mang areke ndelok. delok so. Melok nduk kene pisan. Melok jarene mang Sapa? Sarah. Sapa? Sarah. Endi areke Sarah iki? Sar. Ya oh Sar aku biyen kalah soge ambek bojomu Sar. Sarah luwe milih satuman timbang aku. Iku Sarah ta iku? Sarah bojone satuman. Biyen iku ya dagelan satuman. Wong to mekitik. Apa mungkin Iya iki mang dikongkon angkat tangan sing liyane angkat tangan biasa. Eh. Jenenge Sarah tangane dikenek ngene-ngene. apa ngene-ngene? Tibake gelange anyar to. Alah-alah gelang iku ya kreditan kok. Sarah iku wis gak sida karo awakmu. Gak sido. Terus marno oleh sapa? Eh, Oleh satuman. oleh satuman. Kon iki lho nang ndi delok ndi dijak ngomong kok. Iku arek bunga-bunga pola las diubah, pola las direne bagak. Gak masalah iku Ayo. langsung transfer nang jero engko Kok nek tenang isi ae. ya rene-rene dhewe nek isi. Iya. Nek gak isi nek ya babak. Lho, kon rasane akhirnya gak kuat atine lho muga. Ateng kae titik awas endi las di. Mboten usah repot-repot, Pak. Mboten niku napa lho, Pak. Sampun, apa? Alah, alah, dihitung barang. Alah, Alah, bayarin. Wong mangku sepelan. matur suwun. Mangko Suwun, lho. diitung ana jenenge ngene lho ya. Suwun lho. Emang ngono amplop sing gak ono. Eh, Dikorupsi kaya iki. kon lha ndoleki amplop iki gak perlu amplop. Apa? Sing penting isine. Sementing isi. Ya iya, nek gawe ngopi adakno. Kowe ngomong kowe. Sarah mang Sare keluare sare kowe. Dia naik-naik oleh mangan. Kon mangan apa jagung karo Sarah? Untungmu iku lho be copot. Wong atasane untuk pasangan kok. Iki mangan rezeki jagung. jodoh Ati. pastolan pasti iki apa jare Gusti. Mbok menawa dorong jodohmu gak usah ngersula. Aku gak ngersulo. Lempung iki sik akeh. Sik akeh. Iya. Makane aku nang ngene RT 1 kono winginane. Apa? Petuk arek awayu sok. Arek wae. Mlayu gang 1 kono RT 1 kono. Gang siji. Iya, Terus kon kenalan. tak kenalan ambek aku sok. Iya. Winginane aku njaluk WA iki mang tak parani nang omahe gak ono. Arek ayune nemen. Wah, ayu banget. Kulite. Kulite putih kaya sapi. Loh, koyok sapi sih putih mulus. Putih mulus. Kembange kene. Kembang desa. Saking ayune. Saking ayune. Kon seneng. Wah, seneng asline sok. Arek yo nang kene. Jarene mang rene ngono e. Nglumpuk ambek kancane. Nglumpuk mbek kancane. Sapa? Tini. Endi? Tini sing ndi? Iki kok gele ono. Ono tinggi nang kono pokoke. Tini melok ndelok ah. Jarene tini rondo ya, Pak ya. Sampe nek guyu sing banter ngono lho. Ha ngono. Rondo ping pira to? Jarene ping 4. Hah? Rondo ping 4 tini iku. Gak ngono sih tin kon iki ngene geleman ta ya apa? Ngawur. Yo saking ayune Saking wong. ayu.
Iya, pedhot golek maneh oleh pedhot kok sing ngayune wong kok iso lho kon. Ya siku tok berarti bolongmu. Tenang kene iki ngekeki ngekeki hiburan. Tugasmu karo tugasku iki memberi hiburan. Ket mayit kayak hiburan, ket sore kayak hiburan. Iya, wong kene ngerti gak gelem nglalekno budayane. Ajining diri saka Lati. ajining raga Saka busana. ajining awak Saka saka tumindak. Luhur asore negara saka budaya. Budayane digoceki, moceki sok luhur ngono lho. Nek gak ucul lah Yo gak ucul, kei lagu-lagu lagu-lagu. sing enak. Kon ngewangi. Ya, Ya, aku nek nyanyi ewangono. tak wangi. Siti Siti Fatimah ya Allah. Prasamu son horeg. Kono aja melok-melok ta. Kok digak nyanyi kok iso son horeg iki lho. Lha karepku ya apa? Gantian ngene lho. Gantian. Aku nyanyi engko sahur manuk. Oh, sahur manuk. Iya, aku nyanyi terus ganti ngono lho. Ya. Sahur manuk ya. Sahur manuk. Siti Fatimah. Gantian celuk. Aku dhisik sauten. Jarimu sahur manuk. Lah iya. Siti Fatimah ya Allah. Kok kon saut itu? Jare kok kon nyaut sesuk. Siti Fatimah ya Allah. Kon tak idoni lho to. Ngene tok gak iso ya. Apa? Maksudnya disauti gak ambek tangan, kok celuk. Apa? Ambek lambe. Lek ngomong ambek lambe. Gak iso nyanyi arek iki, Bes. Siti Fatimah ya Allah. Saweger suwe gak Kon kaken gembul okta kon. Karepmu apa sesuk? Nyosor ae kon. Yo. Maksudku kon niku gandeng ngono lho. Gandeng ono. Iya, Ngomong aku iki iring ngono lho. Iring ono. Ya. Ya. Sesuk ya. Ya. Siti Fatimah ya. Arek kocok kon niku. Jare iring no. Iring ngono lho to. Iring ono. Iya, jambing ngono. Oh, jambi ngono. Iya. Siti Angel melok Siti kosong. Fatimah ya. Kon gak tahu dicekoki ya mbak putulane sunat ta kon. Gak tahu. Arek kok dereng maksudnya gantian. Gantian. Iya. Iso ya. Gantian ku piye? Mari aku ganti awakmu. Duet. Duwe ta. Heeh. Terus duet ta kon? Karo. Duet iku sing dipangan nang ilat diri lho. Iku juwet. Hah? Iku juwet. Yo, juwet iku sing nang mangkok 2.500. Iku Lho, dawet. ya apa sih kon niku? Dawet iku sing digawe wedok-wedok iku lho. Iku cawet to. Kok iku ngomong sing temen to. Duduk cawet. Kancamu mangan ndi? Cawet iku sing dikok Iki kok sing wong meteng-teng pengin nang mburi iku. Apa iku? Belet. Cok guyu ae kok. Apa? Orang kene kok guyon jak karepe kancane. Gak Iso kon? gak iso. Hah? Nyanyi kaya aku mau. Yo. Si Wah. Lapar SD lho kene paling kecopo kan. SD untungmu meloncat ngono. MPLS. Iki abang putih kok seragam SD ah. Keteke ndukure SD. Apa? Lho, ini sore iki 18 plus. Ngono ah. Yo. Dukur karo misor siji. Beda. Rumangsamu nang kene. Kon aku kan kok macak kaya wong Kon kaya Shaolin soccer. lho. Kon kaya wong Chinese. cing wong ngene kon. Emang mari latihan kungfu. Lho, kungfu. Kungfu. Berarti ana jurus-jurus lho. Ana juruse. Kajal jurus apa? Kungfu ae gak iso. Kon iso kungfu? Gak iso. Iso. Gampang. Ayo. Pokoke ngene. Jak. Terus jak. Nah, Jurus apa iki? Jurus apa iki? Terus nagamlah. Hah? Nagamlah. Alah, jurus ngene kok pamerno aku. Lah aku iso Lho, aku jebolane SH. Oh, apa iku? Sarjana H. Wah, kok tambah ngawur. Yo, jurus sing apik ngene. Apa? Hmm. Jurus apa iku? Lho, nggulung kabel.
jurusku kon. Kon iso. Wah, mikir kabeh. Ayo. Sorry. Hah? Jurus apa to? Gila PT. Ah, kono iku kok. Kon nang kene pamer jurus to. Yoga rek, yoga. Lah karepmu? Awak dhewe lho kene ditekano kanggo menunggu. Iya. Mensuguhi pertunjukan yang baik. Heeh. Aku mrene kabeh menyanyi. Delok potongan cak. Lho apa? Apa? Potongane sigrak ganteng ngene iso nyanyi suarane enak. Wanto mbasi mblekethek ngono tapi deloken uwange ombo, suarane jelas Lah enak. nek aku. Lah potonganmu koyo kuntul karipan ngono kok. Kepengin enak suaramu teko ndi? Aja ndelok prene rek. Delok teko jerone kemampuane. Oh. Janmo tan kena kinira. Mbak si praenenge tapi suarane enak. Suarane enak. Kediri kutane, Dik. Sing dadi nyatane. Gajah. Ayo. Laguku dudu lagu sembarangan. Lagu apa kon? Lagu rock. Heh? Lagu rock. Ojo cacak lagu rock. Mbak si lagu kotang aku ya iso. Lagu iku nek ngomong kowe lho. Lah iki ngawur rock e. Wah, rock lagu kok sok. Keras musik keras. Kon sesuai ngomong ngene iso. Rock kan. Musik keras entar. Musik keras. Oh. Sembarang ayo. Ayo Mas. Rock Mas. 1 2 3 4. Kon iki kate muta kaya apa kon niku? Nyanyi kok iso aeng tok. Nyanyi tembe. Ngecek swara. Nek kan menggok ngomong. 1 2 3 4. Siap. Kicau. Kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Gaspol danga. Digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku areke pinter. Bojoku dokter. Gaspol danga. Digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku pancen manis. Bojoku artis. Gaspol danga. Digaspol danga. Ya. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku tukang kunci bojoku. Banci. Kicau. Kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Gaspol danga.
kon manganku telek. Pantes to, pantes sampe praenmu. Yo aku nyene sapiteng. Kabeh enak. Lho sembarang iku ndelok pawang, ndelok wonge. Yo, Lah kon dhewe yang ngono kok. aku. Lah toko parianmu dhewe. Aku. Lah tukang kebon panganane rawon. Aku areke majuk pangananku sok. Aku elek. Iku teku intelek kon ngono. Entelek apane apa to anu kok sempronge lampu ngono ae kok. Sing penting ndelok wonge to. Gaul ya gaul ya. Iya. Hmm. Kudu disesuaikan. Bojoku kok dereng Heh? Kon niku bojoku gowansip. Bojoku gowansip, mari nggodho banci ngono mau. Bojoku. kon niku lho prasamu koyo loro beling ae kon. Wong bojo kok didolek nang kancane ya karo. Biasane iki lak ya karo wong iki. Bertiga iki. Bojomu biasane karo aku. Terus Tapi akhir-akhir ini gak tahu ambek aku. Nglempot dhewe areke. lempot-lempot iku lho. Ngluyur, gak tahu gembul, ngopi gak tahu bareng ya. Gak tahu. Gak tahu. Bojoku saiki wis endel. Endel. Yo. Alah kapanane sapa marah sama lek kono ya. Sopo-sopo ngene ukup irel ngono. Warung-warung sing pangku Iya. ngene soboni. Bojoku nang gone warung pangkon. Iya. Aku kurang ajar. Gak jarene. Walah aku sampe bojoku wis gak enak. Iya. Ngomong ngono bojoku. Ngomong nang aku tak takoni. Kono kok gak tau mulih lapo. So wis pegel aku mulih. Bojoku saiki ku wis gak ono polahe. Nang omahe ku wis nek tak rasakno koyo gedebok. Adem. Anyep. Lho, ancene tak gawe ngono. Karo wong-wong iku jarene ngene, gak kena iku karo bojomu iku turun sik es batu sak balok. Dadi cek anyep koyo gedebok. Bojomu kon es batu. Iya. Lho, gak trimo dadi. Isok mengkeret kari ndase tok goblok. Ngawur. Menemben iku mangane kon gawe ya pola sing liya, sering ndelok film. Heeh. Aku deloke kartun kok. Heh? Kartun. Kartun. Iku apa? Tom and Jerry. Aja Tom and Jerry kon kok ubur-uburan terus. Kon ndelok SpongeBob ae. Iya, lak iso nyedot ngono ah. Oh, sing iku apa sing ngene apa? Ya, Berubur. sing jelas bojomu saiki wis gak arep karo Peno. Pokok krungu-krungu dilungkas, Peno kate dipegat. Betul. Betul. Apa? Betul. Sampeyan sing dipegat. Aku kate dipegat. Heeh. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Sampeyan sing dipegat lho ambek bojone. Gak apa-apa. Kok gak apa-apa? Gak apa-apa wong taji lho wis tuwek. Lho, Lah sapa doyan karo taji? tuwek-tuweke klopo, Dik? Tambah tuwek, tambah akeh santene. Ngono ya. Lho iya, Berarti cara bojoku kate pegat aku berarti pasti ada maunya ya. ya mesti ana karepe wong ket mang wis ngomong ambek Peno blenger kok. Wis gak kedukon ndelok Peno nang omahku dhewe wis kaya gak kepingin mulih lho, karepe kepingin ndolek gendakan sing sugih. Betul. Polahe krungu-krungu mariki kate nyalon lurah wonge. Aku ya dikandani ngono Iya. wingi. Iya. Arek sing sugih. Kan foto bondo gede. Kurang ajar gitu. Heh? Kurang ajar. Mas. Lho, jelas kurang asem. Mana dari kurang-kurang kamu? Iya sih. Lho iya. Kurang-kurang kamu. Lho jojo. Kurang-kurang kamu sih, Le. Eh, Bojoku sampe koyo ngono berarti kurang-kurang kamu nek ngono. Ya aku lho diajari kok tambahan. kowe kok sampean mangan takok. Dikandani kok tambah muring-muring lho. Lah mana nek gak koncen nak. Ngajari bojoku kan aku kan bojoku sampe ngono. Lho, lho, ya apa lagi cerita? Dikamplo kok meneng ae. Lah ya, Loro. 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 Sampai tak buktekno omonge taji ku gak bener. Aja takut dosa wong kuwi. Lho, kena dibuktikan. Anjene ya bojomu saiki kaya ngono. Lho lah yo, kok nek sampai omonge bojoku itu tidak sesuai. Apa coba? Lho, jagung bakarane, Wis yo, tanggung perkarane. temen sampai petuk tak pateni taji. Patenono. Ojo oleh nang ndi-ndi. Petuk bojoku. Nek pedho bojomu, Ojo oleh nang ndi-ndi. enten yo kene. Jo, Tak golekane sik. jo dolekno.
Bapak, aku mbek bayan niku aku mangkel aku. Maksudnya aja ngungso. Kan. Baik iku jenenge bojone. Lah aku 3 tahun gak dikei BLT lho. Wis suni-suni kelas. Wis gak ngreken babas, sing penting babar rumah tangga ya hancur lah yo wis. Lho, Hah? Kalau kayak ngono iku ana sing luwih membutuhkan. Lho cek kapok, cek elo. Ya iya, Mangkel atimu yo. mangkel. Lah kok dikei ta gak? aku ah. Iya. Dikai Lah gak dikei kok. mangkel. Diajar pisan ae. Pokoke saiki wis tak aja oleh-oleh anteng-anteng deh. Aja oleh enak-enak dadi pejabat deh. Kudu dipres Pres. Supaya kebijakane metu. Iya. Kok nek pegatan temene apa dosa kok? Ya bapak bojone sik ayu kok. Kok di- Lah, lho sapa sing gak gelem? Lho lumayan nek Makane kok ndak kena dijak golek iwak iku. kok jadi iwak. Ana blombang cemplungno blem. Liur. Siwak mumbul dhewe pisan. Heeh. Mbok kira aku iku apa? Mbok kira aku wanita murah. Sabar. Sekali. Sabar, Sabar, sabar. Sabar tak, sabar tak. Sekali. Sabar, sabar. Sabar, susuku mlingsi. Hei, kon wis tak omongi kon. Siji-siji aku gak bakalan wedi. Arek 6 arek. Arek 6. Iya, berontak aku anjene. Arek siji 20.000. Tekno ae ning ngono lho, Tom. Aja arek 6, arek 20 sisan. Matamu aku tuku betadin goblok. Sabar, Om. Matamu kudu. Kon delok potongan koyo kene mbok celokem kon isini-sini. Potongane kaya giras ngene. Ngawur rek kon niku. Ngene iki pantes dicelok apa lho, So? Ngene lho Pak Bu. Hei. Rambutnya kaya giras iki perapatan damaian. Rambutnya mari kobong koyo. Hei, iku kena temen. Wetenge ngelu. Gak usah kon ngerayu aku. Aku teko luar negara. Luar negeri ngono lho. Kon aja ngerayu aku. Kali Wanto Murdi. Aku saiki sombong, aku mari operasi teko luar negara. Hah? Teko luar negara. Mari teko luar negara. Kon operasi apa? Hah? Iki lho. Sepolamu mesre ya? Sepolamu mesre ta? Saking kepingine aku dadi wedok, Cak. Oh, kon transgender. Transgender. Kok lanang kepengin dadi wedok teman. Heeh. Oh, terus Transgender iku kan basa Inggris. Sampe gak usah operasi. Basane lempung transjembel. Transgender. Gak usah operasi kon jane. Lapo? Lho golek sapier. Lapo? Ngomong remus lah wis ilang dhewe. Tak operasi, Cak. Wong wekku iki wis ngisi-ngisi ini. Mulai sunat yo gak tau kanggo. Kon kepengin totalitas. Totalitas. Kon tau sunat ta kon? Tahu. Aku di boys apa tuh sunat apa sing gak sadar iku lho. Bios. Yo dibius. Jare wedok kok sunat. Terus gara-gara sunat iku aku dadi wedok. Kok kengepoki. Katut sak ndok-ndoke. Terus tentarmu ya apa? Wis tak entekno kabeh blas. Kon operasi. Heeh. Nang Nang Hong Kong. Hongkong iku sebelahe sawen kene iki Hongkong. Lempung ngetan titik kono lho. makane sampean. Pinggire. Kon nang Hongkong. Hongkong. Sing operasi kon jenenge dokter sapa? Lu Hoise. Lu Hoise. Tau? Gak kena dibaleni mana. Hasilnya apik. Hasilnya apik. Aku teko ndukur mau nek irungku pesek dadi mbangir. Berhasil. Iya, irunge boleh bangir ya. Iya. Tambah gede irunge. Kak Joko, iya. Lho, untumu ya melok bangir ya ta? Kok kira aku gayor ngono ta? Langsung Irung berhasil. susu. Kon nang kono dioperasi apa ae? Irung susu ambek kabilator iki. Weh, iki operasi. Arek iki lancang. Kon dioperasi ndukur dadi Iki dadi apik. Sing Ketok maune mall. cilik kaya merica, saiki mentok. kaya Pak Poci yen Pak Poyang asli. Dudu iku. Kok gak tau nang Surabaya to apa? Lagune gak ngono. Ana keliling rombongan. Tile Pak, tile yang asli. Ah. Yen
yen bakone banji. Gak ngono sing sak roku ku lagune. Ya apa? Tahu bulat digoreng dadakan. Wis dadi apik cak susuku cak. Wes operasi wis jelas. Kok langsung ki diketek. Dil srit. Apik. Hasilnya apa? Dikai kocok aku. Heeh. Dikongkon dodok. Alhamdulillah. Kon delok. Miring ini hari hasilnya. Dadi sok mesem mbek ngono. Kayak cangkeme bedes. Berarti wis berhasil. Berhasil. Kon wedok temen saiki. Aku wong sugih aja cemok-cemok, gak sudi aku. Gak baik kon cemok-cemok. Gak baik. Kowe tak kandhani to. Awakmu suwe nang luar negara, Ya, nang kampung kene awakmu. aja cemok-cemok najis. Salah kene kalau tutup. Tok, Kalau temu-temu. mricone katut iku lho. Apa to kabar? Kon krungu kabar ta enggak? Kabar apa kok ngedap-ngedapi? Nang Lempung wis santer beritae. Apa? Nek Okta iku tukang rusak rumah tangga orang. Betul. Singkatannya apa jenenge? Pakolar. Ah, pelakor. Pelikor. Pelakor kok. Pelakor. Be apa? Pelakor iku wedok. Nek Mek aku duduk lha apa? pelikor. Kon pelakor kon. Hei, Pelakor. sing ngomong ku sapa? Lho, Jangan-jangan kon sing ngomong tak suwek cangkemmu lho kon. gendeng aku jan aku nek gak ro dhewe lha apa aku ngomong. Kon sing ngomong. Kon sing ngomong kon. Wis omong kok aku gak kandhani kok. Aku dadi pelakor. Arek cilik sampe wong tuwek kok Lempung wis ero kabeh nek kon tukang rusak rumah tangga iku. Sing tak gendak, sing tak senengi sapa kok ngarani aku pelakor? Lho, dudu wong liya. Gek ngomong oleh. Kene lho ngomong oleh. Sopo sing digendaki? Sing rusak rumah tanggane wis umum iku, rumah tanggae Taji. Sapa? Taji. Taji. Ya. Wong kaya kresekan keting ngono kabeh tak rusak rumah tanggane. Lho umume ngono tapi wis ono tukaran ambek bojone gara-gara awakmu. Ketemu pirang perkara aku seneng ambek Taji. Kon gak usah menarik. Munafik. Ya kon munafik kon. Aku nyek gak duwe apa pek ngono. Iya. Kenek omonganmu tak pertanggungjawabno. Lho malah wis ero. Jelasan rumah tangga rusak jane gara-gara kon. Kate pegatan barang iki. Gara-gara Pokoknya jane aku. Iya. Loh, mati gak kena tangane wong liya bayan iki. Tanganku dhewe. Ayo mikir kon. Tak sumbarane. Ya. Sumbare sing kereng. Ya apa? Ayo ta joi. Ya apa? Ayo ta joi. Bayan tajoy. Suara wedok goblok. Bayan tajoy. Ha, ngono. Mek muring-muring ya lanang goblok. Apa empeten dadi wedok. Bayan tajoy. Kecil kurang cili. Hah, kurang cili. Kurang cili. Ayo mikir kan. Tak sumbarane. Bayan tajoy. Nah, di nah, asu. Kono cok ngarai ngamuk lho ya. Reputasiku elek perkara-perkara gara gosip iki. Kenyataan. Wis. Mikira, enten ana ngamuke Okta. Ya. Boy antaje. Aku disembranakno. Ana bukti ana saksi kok ya Cak sing ngomong. Gale rasa panto. Tak ajar tak pateni saiki. Enten ana. Iya. Wis kobong. Gegeran temen lho Wis dadi. Lho gak masalah. Sing dinteni encene iki. Rame lho ki engko. Kapan maneh ta jejak gak ngene cek sadar. Nek kampung sampe diobong ya apa kok? Lha ya apa wong dudu awak dhewe. Awak kan cuma ngomong. Gak oleh kok iku. Lah apa gak oleh iku? Gak masalah, tanggung aku engko. Ngono ah.
Pokoke kon kudu ngewangi lho ya. Kan. Cie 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 cie. Bayan. Cie cie. Cie cie. Wis. Aku nyensus. Biasane wong-wong ku nyensus nduk omah-omah. Saiki osum. Ku pira sepeda motormu Iya. pira kan ngono? Bener. Ya. Sawamu obot kan ciut. Iya. Lah saku nyensus wis sing gak umum. Lho, Apa Nyensus badane menungso. badane manusa mbok sisikane mbok gawe balungan kaya apa? Heh? Ora apa nyensus badan. Lho iku penting lho ya. Penting iku timbangane donya. Nek saiki umume ku wong nyensus digawe gedhekno pajak, digawe bayar Oh pajak, iku jelas. kulkas dihitung sembarang dihitung. Sembarang detok akhir-akhirnya pajak dinaikkan. Iki saya nasihat untuk tekil. Ilmu lapono. Dilane. Ya tak kau iki. Iki aku goleki sing mengkelung Jawa. Dilane sapa? Lah aku tari turu. Pak lapo kok sulam jalan. Jelas awakmu ngipi. Kancu. Awakmu ngipi yo. Siapa Sapa? Sapa? Sapa iki? Sapa? Rasa. Oh, So. tak duwe. Tangan. Iya iki. Waduh, suwidak loro. Wah, cocok kaya menungso kok. Oh. Buktekno menungso apa gak? Sensus iki Iya. Ngene carane sing Sensus anyar. kudu saiki tok. Kope. Dedeke, pemane iki? Gocalo iki yo. Meneh tak setoron nang kuburan. Satu suwidak. Masuk berarti. Masuk Asli menungso. asli. iki kali. Le. Dorong dorong. Sekel. Sekel. Contoh. 75. 45. Masuk. Masuk. Karek cito. Apa? Apa? Apa apa? Lho, lah ya itu dukur. Ya, Iki kan bisa. penting. Ya ya. 10 cm. Wi, dua wae so. Gale. Aku. Apane sih iki? Tangan. 70. Wow. Kurang 5 meneh nyili obokku. Aku kate jadi tekan. Tangan kok nyili. Lho, iki penting. Meneh tak setorno. Nang rumah sakit. Loh. Bilang. Ya, betul. Di situ. Ini barang. Ah, padha wis. Cocok. Lumrahe menungso. Lumrahe menungso. Ya. Bocano. Jangan. Oh, padha. Cocok. Padha karo salam. Cocok. Iki. Ada. Oh, kok demek. Nak dagang ngene lho. Kakak. Gerakno. Gerak. Gerak. Ayo angel nek ngumpul kok oyok-oyok. Cara digerakno. Aduh. Kuwi 10 cm. Oh, 10 cm. Cocok. Aku. Nah, iki. Aku. Hah? Kurang. Ah, 3 cm. Ketelung senti. Aku kurang sih tok. Kurang iki dudu menungso iki. Apa? Sing situ. Kerdial. Yo. 3 cm to. Dia kok si temen ta? Temen piye iki temen kok? Go veteran yo temen. Alah, salah kurang. Kaya arek-arek Mang Loji. 40 cm kerdel. Kaya arek-arek Mang apik-apik itu foto Wah, limo. karuan apa elek kok. Kari situ. Kakak. Gerak rono lho. Blek ben tak tonton. Ah, kok ora greg-greg blas. Pira? Sak senti. Gak apa-apa, masih cilik tapi endel. Alah, dia apa gak krasa. So, Apa? ngono kan luwe. Heeh. Iku luwe. Iya. Akeh nang kene.
sik ta. Ngono ku mangkate ge apa? Lah iya pernah ngukur aku, ngukur Gale, ngukur Wanto. Kanggo apa? Iki nyensus. Nyensus. Saiki kan banyak penyakit. Heeh, iya. Penyakit apa? AIDS. Ait, oh iya. Ya HIV ya. Itu tidak boleh anu apa itu? Apa itu? Tidak boleh ditular-tular loh. Jangan sampai menular. Nah, jangan sampai menular. Harus ada tempatnya sendiri. Perlunya apa? Iya, iya, iya. Mbok. Kacau. Lha terus narun aku diukur ambek beki ya kan lo. diukur ambek arek iku maksudmu apa digawe apa? Loh, iki nek endek, tangane endek berarti kena penyakit abeng. Ae, Tak santapi lho. aja gumbul wanto. Aja gombol aku kan. Ket meneh aja gombol. Ayo salam. Sik tak ukur kok. Gak, Ayo tak ukur kene. ora iso. Ora iso. Kok bayan gale diukur, tak ukur-ukur dhewe. Pernah catet kabeh. Tak catet wis. Iki meneh ya. Nek Pak Dokter sudah dikontrol dengan Bapak kayak tadi. Oh, sudah Pak Dokter. Dokter iku umume tensi. Loh, aku gak nganggo tensi kok nganggo meteran. Iya apa? Lah iya, awakmu tak ukur tanganmu kira berarti nek ndek gak nyukupi syarat kena air. Makanya kamu harus menjaga dirimu sendiri. Kalau ada wanita yang cantik, jangan diute-ute. Contohnya anak sapa? Saya. Wis gak ngurus, awakmu man digale bojomu. Apa? Gale bojomu. Kenapa? Enten ana nang kene kok digawakno panganan enak senenganmu. Oh iya. Bojomu masakno enak-enak. Oh, jelas pinter masak. Bojomu pesen nang aku. Iya. Nek kepethuk kaji Mas, tolong ojo nandi-nandi. Aku suruh nduk kene engko tak paranan rene, tak kirim panganan. Iki. Apa itu jaluk gak? Hah? Jaluk. Lu manono aji didik aji. Wah. Kancane kok. Ya wis tak oman kuduke ae. Saiki kene kok tak bagi. Apa? Salam. Apa? Bagi apa? Tak bagi. Nek aku dikirim bojoku, Hmm. kon bengok. Oh. Berarti tak kayak sak puluhan. Oe sak puluhan. Sak puluhan. Gale. Oi. Setengah puluhan. Nah, sak upo. Kaya padha mek kancane ngono lho. Iya, sak puluhan. Ya aku matur nuwun. Wis kena wis gelem nglaksanakno kewajiban peno. Iso no. Saiki kari peno ae tolong ya. Tolong temen sampean aja nandi-nandi. Pak, Entan-entan nduk kene. iya aku mari iki nyensus Yumi ya. Yumi. Yumi. Aja Yumi. Sapa? Sarah lho kuwi. Lah cara kene murah ra gak sensus. Ini ora. Jembakku. Ini ora. Jawabannya tidak. Wis ya. Ya wis oke. Entan nduk kene lho ya. Heeh. Aja nek ngali ngali tak gibeng kon. Iya nih. Karek setengah hari sudah pensiun. Setengah hari cek pensiun lagi aku gak golek duit. Apa tak kisahmu? Gak peduli. Pajak wayahe banon 100 swidak tak gietno ae. 3.000. Loh, tahu medun. Nah, iki Yugina iki. Kurang 50.000. Apa? Lho, itu penduduk tekan iki lho. Sensus penduduk iki jam piro? Hah? Iki jam piro? Lho, sak jam-jame. Delok wonge nek turu buka ya. Kene iki sayangane nang sopan pamong. Terus Lah mari ngono ya. Kate tangi ya tak enteni ae. enteni ku sampe parah bunyi-bunyi ngene iki. Ya iya. Olehku budal ke tisu. Iki jam piro, Cek? Lho, menjadi bayan itu tugasnya 24 jam. Aja dulu. Bremes lho. Bapak, 24 jam iku yang delok-delok. Ini aduh. Lah piye bayan kok ditutuki biasa iki lho. urusane bayan-bayan aku iki bojomu. Aku berhak takok. Ngerti gak? Takok kon wis tak dudono kaya
kaya ngono juga durung paham. Wong wedok wis nggone nduk pawon, gak usah ngurusi masalah dadi hayan iki. Gak usah ngurusi. Lek wong lanang dirasani wong-wong kampung, wong wedok krungu apa wong wedok gak mangkel? Oh biasa, biasa Wong wedok endi? biasa. Pamongku salah bener dirasani karo pendu. Jam piro? Iki jam piro? Jam 1. Jam 1. Heeh. Terus awakmu ngekeki santunan sapa tak takoni? Keterno nang sapa? Iki jam 1. Terus jam. Mosok jam iku kudu ditakokno. Jam, Ci. Jam. Kate gempuk. Ya, aku gak gempok. Wong gorong salah. Aku ki lho ya jange juga. Wis ora jange gugah. Tapi delok-delok sing kok gugah iku sapa? Lah apa sing kok gugah rondo-rondo? Lho. Lah rondo gane sing ngekeki ya bener tak gugah. Lah kok tak kei duwe aku dijoli keri-kerian. Balen ono. Ngomong apa? Balen ono ngomong apa? Alah, Pokoke rong dina iki aku menang. Ya, kok sik tak maksudnya jelasno. jelasno. Kontrol nuntut masalah curiga semacam itu. Hah? Eh. Terus gimana dong? Lu gimana lu? Ojo bahasa Indonesia, gak nutut. Gak nonton gimana? Saya ini orang Indonesia, harus bisa bahasa Indonesia. Tidak bisa kok sawangannya. Kowe ngomong apa? Aku sebagai bojo gak ngerti. Ya, tak rungokne. Rungokno goblok lu, Ji. Ya, goblok ya baba. Rungokno ya. Rungokno kopengmu. Cilakno kopengmu. Ngantuk iki. Oh, bojo akeh wong dadi pamong kok dijiwe. Aku wis ngerti awakmu dadi pamong. Awakmu duwe jabatan kurang pirang dino. Alah, kurang setengah hari sudah pensiun. Lah nek aku gak golek duit nang ada penduduk sing tak gawe sangu ki opo? Iku bener. Ya bener. Bener kanggomu. Lho, iku menyukupi ekonomimu dan saya. Anggenmu aku seneng kok ingoni dhuwit ngono kuwi. Lelelele. Anggenmu aku seneng. Kok Aku dadi wong wedok, luwih isin nek bojoku korupsi ngakoni gak bener. Kudune kaya awakmu iku katene nyalokno lurah dadi perangkat iku kudune sing bener. Siji, Apa? kudu iso blusukan nang gone masyarakat. Endi masyarakat yang membutuhkan dan mana yang tidak? Mana masyarakat yang membutuhkan bantuan? Endi sing perlu dibedah rumah? Endi perlu sing oleh sembako? Aja sing kok kei sembako iku keluargamu dhewe. Wong sing kok senengi kok kei sembako, kok kei bantuan. Tapi wong sing gak kok senengi kok col. Kon kok kok ngono lho ya. Aja kok meni ngono piye? Aku jane nyalokno lurah lho ya. Lho wis paham. Dikarenakan awakmu kate nyalokno lurah iku kudune sing bener. Masih dhuwitmu juta-jutaan miliatan. Tanpa masyarakat kon gak ngarah dadi lurah. Ngerti gak? Kayak ngene. Oh, kok rame kok. Oh. Kok rame kok. Oh, kok dari nanti kok. Saiki ngene. Saiki ngene. Apa? Wis awakmu gak usah melok-melok urusan iku. Bah, bolongku dhewe tak kei. Bagak awakmu gak usah ikut campur. Loh, gak usah ikut campur piye, Cak? Sampeyan iku enek tibone nduk dalan, ana kecekluke nduk dalan, nduk embong. Iku tetep masyarakat, tetep menungso. Dia tetep butuhno menungso. Ngerti gak? Ora usah iku dibahas. Sing penting awakmu aku dadi lurah, diceluk Bu Lurah, dadi bayan celuk Bu Bayan, dadi carik celuk Bure. Wis beres. Beres sih lho. Mangula. Nek dodol ku omahe nduk kula ku nduk etan. Oh, brak wong. Ayo, maca. Lho, Bayu. Ye, dadi wong iki kaya polong ngene iki lho. Alah, aku gak kok kae. Uang gak
ya wis aku dikai 100. Abungan. Abungan. Ayo abungan. Oleh jitol. Gurang. Boleh siapa? Boleh siapa? Bojone siapa? Eh? Bojomu? Krokot iki lho. Dadi penduduk nakale gani. Pas. Ya Allah kok tambah ganteng. Hei. Gak iso. Gantengan. Gak iso. Gantengan peno timbangane iku mau ya. Ya. Tetep Suwek iki kok. ora iso. Aku iku mau gak gelem. Aku cinta Sik. mbek Rosa. Cak, Apa? aku gak ngelarang sampean gendaan. Masih nggawa wedok 20 renteng aku gak masalah. Tapi ojo sekali-sekali gendaan karo banci, he? Gak ono wedok liya. He? Kandanono. Banciku seret ngono lho. Kandanono. Seret apa? Seret duduk nggone ya. Iso nyokot-nyokot. Nyokot-nyokot ke rumah samu. Nyokot-nyokot lho. Lho Cak. Sampean aku nang Malaysia, sampe nang Indonesia, bendino teleponan, bendino ya tak kirimi, tak transfer setidaknya 200.000 per hari. Ngakune sampean Sampe tegak. lho, kainku kok padha mek iki tak tukono tiba digawe pembantumu. Ngomong apa? Aku membantumu? Ngomong aku membantumu? Kurang ajar, Pon. Ngene ya, ngene. Apa sebabnya? Iki lak duit akeh, miliaran. Terus, Lah, iki tak rayu duit nang nggonku jae ngedek adek kurang. Mau aku nek dikembarno. lah gak bisa. Aku gak mau. Jodoh iki. Aku. Cuk, sing kok tampek iki cuk lapo aku. Lah kalau aku sing kurang ajar, apa aku sing godho bojoku? Lah lapo informasine jane bojone matek dicucuk pitik. Iki lho ngomong. Ngomong apa, Pon? Ngono. Sampeyan ngaku gak duwe bojo. Ado-ado aku mulih teko Malaysia gawakno. Saem lho iki. Saem. Saem. Ngene iki piye? Sing jeneng gawamu. Kan murah tanpa bojo. Saem. Saem. Sawane kok gak gelem aku mulih. Aja. Bantu. Aja. Menenge duit. Duit kok tombon. Duit iki. Menenge ta, menenge ta. Jaluk duit gampang, pokok anggar pernah cinta, anggar Oh, sayang. aku sayang padamu, aku cinta padamu. Iki mas batangan didol, ojo maneh digawe mbayari utangmu, digawe nukokno penduduk desa kene sawah situ-situ. Piye? Iki lho ngono. Iya. Yo, Yo, Mas batangan. Batangan. Ayo, pilih ndi kon? Pilih aku apa iko? Wes. Milih karo-karone. Oh, gak iso. Iya, kon milih iku terserah. Aku mulih. Aja. Aja. Kok to sih? Saya batangane gede nah tak doli. Oh iya, Cak. Heeh. Berarti milih aku. Iya, tak milih. Ambung dhisik, ambung dhisik, ambung dhisik. Gak. Ya wis, ya wis. Gak ya, gak. Boleh. Nek, awakmu ngadep rono. Ngadep rono. Allah iki. Aduh, Cak. Enak, Cak. Enak ya? Enak. Oh, tak tabok. Kon njaluk emas batangan Iya. sih. Njaluk emas batangan. Mas, batangan. Nah, iki batok. Batok kon. Batok kon. Aku mau bujuki. Jane emas batangan apa duit sak kebo. Cak. Mas batangan ini ngene ya. Bijak kon. Kon njaluk duit sak kebo. Heh, Mas batangan tahun 2026 itu ngene iki. Oh, iki tegol tau waktu. Kon njaluk duit sak kebo emas batangan mari. Kon njaluk raimu. Ancur kowe iki. Ayo kon milih iki kon.
enggak. Maksudnya meteran yo. Ini gemeteri awakmu. Kowe kaya apa? Tak setorno aku bulan. Ayo. Ojo pringisan to. Aku turu kentek akeh ternyata kok jek duwe bojo lho kene kok. Kon iso rabi ambek aku bojomu racunen dhisik. Gampang, kepara iku. Gampang, bojomu tak olehne mbokne. Olehno saiki. Wis. Rabi aku. Iya, wis. Gak mati kira tanganku kok. Ojo sayang. Wani kekiran ambek aku kon. Nek ati kon ngrebut bojoku, aku tor kentekake. Aku ditanah gelut. Gelut. Aku tanah gelut. Oh, kawat di mekora ambek kon ya. Aku gelut. Gelut kok. Gelut ayo. Aku gelut. Gelut. Yo. Ayo. Kon masih wedok, cek omboan jangkaku. Aku yo gawat sih. Wasit. Malah gagah. Iki lho. Aku ora ana sing tak wedeni karo awakmu. Apa meneh? Perkara bojo tak belani sampe. Oke. Langsung ketawa. Rasane ya apa sih? Rasane apa? Iku mang. Dilangkai ngono mang lho. Masa gak ketok belas? Ambune kaya kuningan lho. Endi kiri mane. Kirian apa kan diatem ya kan, Dok? Kan terima aku, Cak. Apa? Dibojoi aku taro kentek akeh. Dari aku mitnah keluargamu, ketemu pirang perkara aku mitnah kok. Apa ae? Udah. Ya, udah. Sikil. Udah. Wetang. Sikil. Aku gak terima perkara iki. Jare aku merusak rumah tanggane Taji. Malah aku ndek korban. Hah? Kamu ini ngono ta? Iya. Lho, cok dasar apa kon muni ngono? Lho, anane dasare ngono aku gak trimo. Lah gak terima Ono dadi bayan iki gak iso duwe sifat adil nang penduduk. Nang warga peno iku sing bola-bola peno plokeki kabeh. Aku iki sampe macul sampe bengkong, sampe nruk ekonomiku lemah gak sampe duwe. Ya salahmu, kan ekonomi lemah, aku juga mau gawe temen. Wong kula wong urip kok sembrono. Kudu tak mau gawe temen. Nek temen kok ala wong ketemu, ana temu dan salam. Terus apa iki ya? Saiki ini aku sadar. Sampeyan sadar. Nek sampeyan sadar, saiki sampeyan balik dadi pejabat sing bener. Ya. Ya. Aku tak dadi pendapatnya bener. Saiki ngene. Apa? Aku sadar masalah apa iku Nek peno sadar, peno slametono. aku tak selamatan, tak nanggap lodrok. Kaya desa lempung iki. Lodrok apa? Wah, lodrok Budi Wijaya. Gak gelek tak rasa. Wis aku tak ngono ta. Aku. Ayo wis aku iki melok dapur ngene. Ya. Saiki aja rame-rame. Ya. Kon yo kene. Ya. Aku tak nyegat anane dalan. Ayo, delok. Ayo.